Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Wasyukru lillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina wa uswatina wa qurrati a'yunina Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi wa man tabi'a rushdah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amma ba'du. Ikraman wa ta'ziman, saya haturkan kepada para alim ulama, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh, wabi muqaddimah Sayyidi Syekh Al-Fadil Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdus Syukur, pimpinan Pondok Pesantren Al-Islah Dolopo, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita ta'zimi. Para pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, yang saya hormati Bapak Camat Ngasem bersama jajaran Muspika, Bapak Kapolsek dan para anggota, Bapak Dan Ramil dan para anggota, yang saya hormati juga Bapak Camat Mojo bersama seluruh staf, para kepala desa dan tokoh-tokoh masyarakat yang berkenan hadir, yang saya hormati Direktur Utama Aini Record sekaligus Direktur Utama PT Sekartaji FM Bunda Aini Qadariyah bersama para direksi, seluruh manajemen, keluarga besar dan para kru yang saya hormati, saya cintai, saya banggakan. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, jamaah sekalian, serta para pendengar radio Sekartaji FM 88,8 MHz dimanapun dapat menangkap siaran ini, yang saya cintai, saya hormati. Sama-sama kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ananda tercinta Aiko Gilang Pramudya, mudah-mudahan menjadi anak yang solih, berbakti kepada orang tua, bermanfaat untuk masyarakat, agama, nusa dan bangsa. Sekaligus dalam rangka grand opening atau launching Radio Sekartaji FM 88,8 MHz, wadah seni dan budaya, Dan insya Allah ikut berperan serta dalam mensyiarkan agama lewat kajian-kajian Islam dan program-program religi. Mudah-mudahan keberadaan Radio Sekartaji FM 88,8 MHz ini benar-benar pas di hati, pas di jiwa, mampu berperan serta untuk membangun cita-cita bangsa menuju ke arah kesejahteraan bersama. Amin Allahumma amin. Jamaah sekalian yang saya hormati rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita sekalian, qiwamud dunya bi arba'ati asya, bi ilmil ulama, bi adlil umara, bi sakhawatil aghniya, bi da'watil fuqara. Bahwa kokoh, kuat dan tegaknya dunia itu harus ditunjang dengan empat perkara. Kalau desa kita kepingin menjadi desa yang kuat, kalau kecamatan kepingin menjadi kecamatan yang kuat, kalau kabupaten, kota kepingin menjadi kabupaten, kota yang kuat, kalau provinsi kepingin jadi kuat, kalau negara kepingin jadi kuat, dalam lingkup yang lebih kecil kalau sebuah organisasi atau keluarga kepingin kuat, kokoh dan sejahtera, maka harus ditunjang dengan empat perkara. Mudah-mudahan Sekartaji FM 88,8 MHz mampu mewarnai dari empat-empatnya ini. Amin Allahumma. Yang pertama, bi'ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. Jamaah sekalian rahimakumullah, yang dimaksud ulama di sini adalah orang-orang yang mempunyai pengetahuan lebih dan mempunyai disiplin keilmuan sesuai dengan bidangnya masing-masing. Dalam istilahnya sering diungkapkan dengan bahasa kaum cerdik pandai atau kaum cendekiawan. Tapi cendekiawan beneran. Kalau seperti ini kan cendekiawan gak beneran, soalnya cendeke nek awan, nek bengi iso molor. Baik mereka yang mempunyai pengetahuan dan disiplin keilmuan di bidang agama yang disebut dengan ustadz, kalau orang Jawa bilang kiai, kalau orang Sunda bilang ajengan, kalau orang Kalimantan mengatakan tuan guru, nek wong Sumatera tua tengganai, atau mereka yang mempunyai pengetahuan dan disiplin keilmuan di bidang ekonomi yang disebut dengan ekonom, yang mempunyai pengetahuan dan disiplin keilmuan di bidang teknologi namanya teknokrat, di bidang sosial kemasyarakatan namanya sosiolog, yang mempunyai pengetahuan dan disiplin keilmuan di bidang politik namanya kalau dulu disebut politikus, tapi karena terlalu banyak yang benar-benar berubah jadi tikus, sekarang diganti politisi. Atau yang ahli di bidang hukum, para praktisi hukum. Jemaah sekalian, dengan ilmu maka tugas manusia sebagai khalifah fil ardi, pengemban amanah Allah untuk memakmurkan bumi ini dapat terlaksana dengan baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking pentingnya ilmu, sehingga wahyu pertama yang disampaikan Allah kepada Rasulullah, dan itu merupakan awal risalah kenabian, start kerasulan, itu adalah tentang ilmu pengetahuan. Iqra bismi rabbik, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Iqra, bacalah. Apa yang harus kita baca? Ayat-ayat Allah. Ada berapa ayat Allah? Ada dua. Ada ayat kitabiah, ada ayat kauniyah. Iki ningali plonga-plongone kaya ora paham iki modele. Ada ayat yang tersurat, ada ayat yang tersirat. Ada ayat yang tercipta, ada ayat yang terucap. Ayat kitabiah itu Al-Quran. Harus kita baca. Karena Al-Quran itu merupakan mukjizat, wahyu ilahiyah, media yang paling akurat dan terpercaya itu ya Al-Quran. Maka kalau kepingin bacaan, ya Al-Quran itu yang paling bener, gak mungkin ada salah sedikit pun. Kalau yang lain kadang-kadang bujuk, koran ini kadang-kadang bohong, apalagi namanya Facebook, Twitter, WhatsApp, BBM, itu kadang-kadang menyesatkan. Hati-hati, akeh perawan meteng dhisik gara-gara Facebook. Mungkin kena kata-kata toko bocah lanang, aku mencintaimu sepenuh hatiku. Aku berjanji tak akan pernah mengkhianatimu selamanya. Ngono wis dikekno kabeh sak telek-teleke. Yang kedua, ayat kauniyah itu jagat raya, alam semesta. Ini semuanya harus kita baca. Bumi ini ayat Allah, harus kita baca. Bagaimana cara membaca ayat Allah yang berupa bumi? Pakai ilmu namanya geologi, geografi. Lautan itu ayat Allah yang harus kita baca. Membacanya pakai apa? Oceanografi. Mecuwicil. Yo ben rodok pengalaman ngono lho yu. Binatang, tumbuh-tumbuhan, termasuk manusia, ini juga ayat Allah, harus kita baca. Pakai apa? Biologi. Gunung, gunung beneran, ini juga ayat Allah yang harus kita baca. Ilmunya apa? Vulkanologi. Luar angkasa, angkasa luar itu juga ayat Allah, harus kita baca. Pakai ilmu namanya astronomi. Semua harus dibaca pakai Iqra, tapi tetap dalam frame bismi rabbik, dengan menyebut nama Tuhanmu. Artinya ilmu pengetahuan tidak boleh dilepaskan dari nilai-nilai keimanan. Sehingga keberadaan agama, keberadaan pondok pesantren, keberadaan masjid, keberadaan majelis taklim, termasuk media informasi seperti radio, ini mutlak diperlukan untuk memberikan informasi-informasi keilmuan kepada umat. Allahumma sholli ala Muhammad. Iqra dimensi intelektual, bismi rabbik dimensi spiritual. Ini agar manusia menjadi pinter dan bener, bener dan pinter. Kalau iqra saja tanpa bismi rabbik, mungkin bisa pinter tapi nggak bener. Intelektual dapat, spiritualnya nggak dapat. Pinter tapi nggak bener. Sering saya contohkan, pinter ujian fikih dapat nilai 9, tapi nggak bener sholat subuhnya juga jam 9. Atau sebaliknya, bismi rabbik tanpa iqra mungkin bisa bener tapi gak pinter. Bener sholat subuhnya jam 5, tapi gak pinter subuhnya 5 rakaat. Kalau hanya iqra saja tanpa bismi rabbik, pinter tapi gak bener. Lah ini sekarang lagi marah. Negara kita itu ndak kekurangan wong pinter. Sampean golek prof pirang-pirang, mbuh profesor, mbuh provokator. Titel sing model apa? SPD, sibuk polahe dhewe. SAG, sarjana alam gaib. Atau model ngene iki, titele IR, ireng roto. Kata. Lah ya padha karo aku. Makanya saya begitu nyampe lihat fotoku, wah iki pelecehan nih. Lah wong ireng kok iso fotone putih. Ini namanya fitnah. Allahumma sholli ala Muhammad. Cari yang bener itu loh susah. Jujur. Jamaah sekalian rahimakumullah, spiritual kita akhir-akhir ini mulai lentur, bahkan banyak yang luntur. Di masjid kadang-kadang kita jadi hamba Allah, tapi di luar masjid wis gak dadi kawulane pangeran, dadi kawulane donya, kawulane duit, kawulane jabatan, kawulane pangkat. Tepano majelis taklim, Islam agamane digawa brukut rapet laler gak iso mlebu. Tapi non jaba yang beloder kewer-kewer. Apalagi kalau di rumah nggak pakai kerudung, nggak pakai pakaian, wes kluyar-kluyur kacamataan tok. Kadang pakaiannya transparan yang tembus pandang, bahannya dari plastik. Kalau ndak gitu yang full press body, melefet ngefresh. Pokoknya bahasa Jepangnya pating pecotot. Saya sangat mendukung, sangat bangga dengan Sekartaji FM yang banyak menyiarkan acara-acara religi, program-program keagamaan untuk mendandani makhluk-makhluk yang tidak jelas biar semakin jelas hidupnya. Keberadaan majelis taklim, keberadaan ilmu agama tidak bisa dilepaskan dari manusia. Sering saya gambarkan ibarat hubungan ikan dengan air. Ikan yang seger itu ikan yang betah tinggal di air. Manusia yang hatinya seger, imannya seger, takwanya seger, akhlaknya seger, itu ya manusia yang betah tinggal di majelis taklim, air, di pesantren, di masjid. Yo klelep bro. Ikan yang awet hidupnya itu ya ikan yang betah tinggal di, nah ini iki air. Makanya manusia yang awet keimanannya, ketakwaannya, akhlaknya, barokahnya, rahmatnya, hidayahnya, itu yang betah tinggal di majelis taklim. Ikan ndak betah tinggal di air, itu tandane ikan mau matek. Wong Islam ora betah no masjid, no pesantren, no majelis taklim, berarti jiwanya mati, rohaninya mati, hatinya mati. Kalau jiwanya mati, rohaninya mati, hatinya mati, tapi jasadnya kok masih hidup, itu namanya bangkai jalan-jalan. Batang melaku. Dengan ilmu perpaduan antara Iqra dan Bismi Rabbik, manusia nanti mempunyai kesadaran akan keterbatasan dan kelemahannya. Karena mohon maaf, namanya manusia, termasuk yang ngomong, itu punya karakter yang jelek. Jangan dikira kalau sudah ustadz tukang tausiah mesti api-api oh. Nggak usah pakai pret. Ya wis cukup ngono. Tak baleni meneh, aja pret. Dikira kalau sudah ustadz tukang ceramah mesti api-api oh gitu. Matur suwun. Belum tentu. Kayak gini bisa jadi saya dengan sampean lebih jelek sampean. Nah, atau sebaliknya, luwe apik aku. Jadi padha gak ruwe. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Manusia itu suka lupa diri ketika merasa dirinya mampu, ketika merasa dirinya bisa, ketika merasa dirinya punya, ketika merasa dirinya kuasa. Kadang punya kekayaan sedikit, menggaya, melete, sombong. Pinter sithik, duwe ilmu sithik, kemletak, kemenyek. Duwe pangkat sithik, menggaya, degek. Punya kekuasaan sedikit, wis gak roh tanggane. Ngapunten, diulang lagi keterangannya. Padahal yang mau disombongkan manusia itu loh apa? Menungso ku ana regane soale melek. Jajal nek turu. Ana menteri turu terus jejerin ndok. Kira-kira regane larang ndi? Menungso ana regane iki mergo melek. Coba nek wis turu melungker nengkeki ndok no pinggire engko sek larang ndoke. Apa sing arep disombongke? Menungso mengapunten, bakale teko Banyumani, entek-entekane mati, riwariwi gembol. Fasih men. Yang merasa kaya, menyombongkan kekayaannya ndak pantes. Coba dihitung kekayaanmu itu berapa sih? Ayo nyauto sih no lho ben semangat. Kok mau sombong dengan kekayaan itu? Kekayaanmu kalau dijumlah itu ada berapa? Yang mempunyai ilmu merasa pinter mau sombong dengan ilmunya tentang jagat semesta raya ini kamu tahu apa? Ngertimu seberapa? Yang punya pangkat jabatan dan kedudukan mau sombong dengan pangkat jabatan dan kedudukannya, pangkat jabatan kedudukanmu itu setinggi apa? Yang punya kekuasaan kok arep mlete menggaya, kekuasaanmu ning donya iki bertahan berapa lama? Gak usah sih. Maka yang punya baju bagus, harganya mahal, silakan bangga, dipakai, dikenakan, tapi sadari semahal-mahalnya bajumu, pakaianmu, ingat, pakaian terakhir yang kamu kenakan di dunia ini hanya kafan collection. Betul? Yang duitnya banyak bisa beli makanan macam-macam yang enak, yang lezat, silahkan dibeli dan diemplok. Tapi sadari, seenak-enaknya makananmu, selezat-lezatnya makananmu, yang menyumbat mulutmu terakhir kali di dunia ini cuma kapas duduk onde-onde. Ono mayat dijejeli gedang goreng. Yang punya kendaraan mewah bagus silakan dinaiki, dibanggakan, tapi sadari kendaraan terakhir yang kamu naiki di dunia ini cuma pendoso air lain. Rumah megah, rumah indah silakan dihuni, dibanggakan, tapi rumah terakhir yang kamu huni di dunia ini alamatnya di perum kuburan. Entah blok berapa, RT berapa. Pangkat tinggi jabatan silakan dikejar, diburu, tapi sadari setinggi-tingginya pangkat jabatan terakhir yang kamu sandang adalah almarhum, almarhumah. Betul? Betul? Semuanya pasti akan berakhir. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gilir gumanti pasti akan berakhir. Karenanya mari saya menghimbau kepada semua elemen, kepada semua ulama yang mempunyai kapasitas keilmuan di bidangnya untuk bekerja sama dan bekerja bersama-sama. Yang ustadz, yang kiai bekerja di bidang agama, ndak usah ngurus liya-liyane. Ustadz ora usah golek akik. Saiki waya geden-gedenan akik nganti aku ketularan. Ora usah golek sing merah delima, sing kul buntet, sing samurai, sing apa, kadang-kadang melok tim pemburu hantu. Hantu kok dicekel diadai botol. Mulane akeh teh botol rasa grandong, rasa sundel bolong barang ngono iku. Yang para pejabat ya berjuang di bidang pemerintahan, yang ekonom berjuang di bidang ekonomi, bapak-bapak yang dari TNI Polri berjuang di bidang pertahanan dan keamanan. Halo, halo. Bukan hanya mengendalikan diri, tapi juga harus tahu diri. Dalam bahasa Jawa, ngerumangsani sesuai bidangnya masing-masing. Kullu ya'malu ala syakilatih, sesuai bidangnya masing-masing. Lek kopiah manggone nang sirah, ora ana dengkul. Lek kacamata nggone nang mripat, ora ana bokong. Maka saya Anwar Zahid biasanya ngulang fikih. Lah umpama kok didadekno Menteri Pertahanan dan Keamanan, insya Allah negarane dicaplok wong. Apa maneh Anwar Zahid kok didadekno Menteri Perekonomian, mesti bangkrut negarane. Lah nek kaya ngene-ngene iki cocoke Menteri Departemen Perbadokan. Ada bidangnya masing-masing. Lah nek kira-kira ora pantes ya aja gelem no. Satu, keberadaan Sekartaji FM ini mudah-mudahan mampu menebarkan ilmu-ilmu agama yang manfaat untuk masyarakat, untuk membangun karakter bangsa Indonesia. Amin Allahumma. Demikian pula Ananda Aiko Gilang Pramudia ini mudah-mudahan betul-betul menjadi manusia yang mempunyai disiplin keilmuan yang tinggi, sehingga ilmunya itu betul-betul bermanfaat untuk agama, bangsa, dan negara. Amin Allahumma amin. Dua, bi'adlil umara. Mulane bro aja melangkah-melangkah nang nggone wong wedok-wedok. Bakul ning nang jaba. Oleh nyaduki gunung bahaya. Kowe nek jeblos apa tanggung jawab? Kok ya enek ae gangguane iki. Yang kedua, bi'adlil umara, dengan keadilan para pemimpin, penguasa, dan orang-orang yang mempunyai wewenang. Allahumma sholli ala Muhammad. Para pemimpin, orang-orang yang mempunyai wewenang dan kekuasaan harus adil. Adil di bidang ekonomi, adil di bidang hukum, adil di bidang pendidikan, kesehatan, sosial, kemasyarakatan, dan sebagainya, dan sebagainya. Adil untuk kebaikan bersama, adil untuk kesejahteraan bersama. Yang terpenting, seorang pemimpin itu harus mampu menahan diri, mempunyai kemampuan. Yo yo kae mumbul yo. Wis jan wong kene iki katrok-katrok. Ana balon mumbul yo melengak mendhuwur kabeh. Kowe nek pengen nang tuku kae le bakule. Blenek aku. Mempunyai kemampuan untuk menahan dan mengendalikan diri agar tidak mementingkan urusan pribadi, golongan, dan kelompok tertentu. Kemampuan mengendalikan diri ini menjadi penting bagi seorang pemimpin. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemampuan mengendalikan diri yang sesungguhnya, sebagai contoh orang yang berpuasa. Kemampuan mengendalikan diri bagi orang yang berpuasa itu sesungguhnya tidak pada waktu siang hari. Halo. Tapi kemampuan mengendalikan diri bagi orang yang berpuasa itu adalah sesudah maghrib. Kalau siang hari orang yang puasa itu mampu menahan diri, nggak makan, nggak minum, nggak berhubungan intim suami istri, nggak melakukan hal-hal yang membatalkan puasa, wajar, pantes. Pancene lagi puasa, emang lagi puasa, iso ngempet yo pantes. Tapi setelah maghrib, masihkah mampu mengendalikan diri seperti pada waktu siang hari? Oi. Biasanya wong poso ku nek bar maghrib kan terus balas dendam. Kabeh kelebu, muncul sifat serakai. Kalau bisa orang lain jangan sampai kebagian, dipek dhewe. Oi. Iki padha karo ngene, urung dadi pejabat, masya Allah, suaranya lantang, kritikannya tajam, analisanya yang mantep, berantas korupsi sampai ke akar-akarnya. Urung dadi apa-apa, bareng wis dadi iso ngelimpru impoten, gobloki lola lolo. Ini namanya pelacuran intelektual. Kalau bahasane wong pinter, kejahatan moral. Sama dengan ketika puasa, siang hari iso ngempet gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo, iso ninggalke barang-barang sing batalke. Tapi begitu setelah maghrib, apa-apa klebu, kullu syai'in qalu, sembarang qalu kabeh. Maka halo, ya gak pati digatekke. Sebagaimana orang melaksanakan ibadah haji, mengendalikan diri yang sesungguhnya bukan hanya pada waktu berada di tanah suci, tapi setelah kembali ke tanah air. Apakah masih tetap bisa mengendalikan diri? Oke, nalika ndek gone tanah suci, gak gegeran, gak tukaran, gak ngelakoni barang-barang sing elek. Pancen pas ngelakoni ibadah haji, tapi setelah pulang kembali ke tanah air ini loh, iso ndak mempertahankan amaliyah sebagaimana waktu berada di tanah suci? Sering saya kritik jamaah haji kita itu banyak yang tomat, di sana tobat, begitu pulang kumat. Di sana dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, melayu kuwatir gak uman gon. Neng omah krungu as-salatu khairum minan naum, kelon. Loh, ini soalnya sering saya sendiri ketika sik kok ziarah kepada dulur-dulur yang datang dari menjalankan ibadah haji, rata-rata ceritanya hampir sama. Mas, pokoknya no kono kudu hati-hati lahir batin, Mas. Soalnya ning kono kuwi malati. Aja kok nganti dilakoni, aja kok nganti diomongke, dibatin wae no kono Gusti Allah ngerti. Dadi nek no kene Gusti Allah ora ngerti nggih. Mulane nek no kono aku rawani tumindak dosa, aku rawani ngrasani. Aku wani ngrasani meneh ya sak jeke wis mulih iki lho lagi wani ngrasani meneh. Sehingga Bapak Ibu jamaah sekalian, yang namanya jihad, yang namanya sabar itu adalah kemampuan menahan diri, mengendalikan diri dalam kondisi yang mungkin. Kalau dalam kondisi yang tidak mungkin ya gak gawoke, wajar, lumrah, tapi mampu menahan diri, mampu mengendalikan diri dalam kondisi yang mungkin. Itu jihad, itu sabar. Sebagaimana dicontohkan oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika didatangi oleh dedengkotnya orang-orang kafir Quraisy, bangsane Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, wis abu-abuan wi, termasuk Abu Gosok barang. Disuruh berhenti dakwah, Muhammad, apa yang kamu inginkan akan kami penuhi. Hentikan dakwahmu. Kamu pengen kekayaan, berapa yang kamu inginkan akan kami kumpulkan. Kamu kepengin perempuan, seluruh perempuan cantik sejazirah Arab kami berikan untuk kamu, kami persembahkan untuk kamu. Kamu ingin jabatan, kedudukan, kami angkat kamu menjadi pemimpin tertinggi negeri ini, asal hentikan dakwahmu. Apa jawab Nabi? Sorry lah ya. Tapi Nabi yo gak ngono. Andaikan kalian bisa terbang ke langit untuk memetik matahari, kalian taruh di tangan kananku. Terbang lagi ke langit, petik rembulan, taruh di tangan kiriku. Aku disuruh berhenti dari berdakwah ini, tidak akan aku hentikan. Sehingga Allah menjadikan Islam ini menyebar ke seluruh dunia, atau aku mati dalam mempertahankan perjuangan Islam ini. Allahu Akbar. Ini namanya jihad. Dicontohkan pula oleh Nabi Yusuf alaihi salam ketika dijebak dan digoda Zulaikha yang cantik jelita luar biasa, ditarik ke dalam kamar, dikunci dari dalam, diiming-imingi dengan kecantikannya, dengan baunya, dengan gayanya yang luar biasa, cantik, menawan, menantang dan merangsang. Yusuf, layani aku, aman kamu. Kalau nggak mau melayani aku laporkan suamiku, kau dipenjara seumur hidup. Apa jawab Nabi Yusuf? Sorry lah ya. Silakan, laporkan. Aku tidak takut kepada siapapun. Walam yakhsha illallah. Aku hanya takut kepada Allah. Silahkan. Aku tidak mau menuruti nafsu bejatmu karena aku takut kepada Allah. Ini Nabi Yusuf. Mbuh lek wong kene. Satu. Nah, Bapak Ibu, saudaraku, jamaah sekalian yang saya hormati rahimakumullah. Kemampuan mengendalikan diri bagi seorang pemimpin ini menjadi luar biasa. Sehingga pemimpin yang adil itu besok di akhirat akan mendapatkan naungan dari Allah di hari di mana tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Salah satu dari 7 golongan manusia yang akan mendapatkan perlindungan itu adalah seorang pemimpin yang adil. Adil di bidang ekonomi, dalam istilah sekarang ekonomi kerakyatan, ekonomi yang berorientasi untuk kepentingan rakyat. Adil bener. Aja kok wong cilik sing urung bayar pajak diuber-uber ra karuan, sing korupsi triliunan aman-aman wae. Nah, iki sing tepuk tangan iki Pak Camat, jelas urung bayar pajak. Adil di bidang hukum. Hukum ini harus podo, tidak ada warga negara kelas atas istimewa, semua harus sama. Halo. Penegakan supremasi hukum bahasane wong kemenyek. Hukum aja kaya peco, lek mengisor landhep eram tapi mendhuwur ketul. Sepurane sing wong ngisor-ngisor guyang-guyu. Hukum jangan sampai pandang bulu. Kalau hukum pandang bulu, kasihan yang nggak punya bulu, kayak cecek, coro, ulo. Sing seneng sing ulune akeh, kayak bedes. Mbah kena ngene wis buyar kok. Insyaallah ndak hujan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi. Halo. Ayo sholawatan sih, sholawatan sih. Ya Nabi salam alaik, Ya Rasul salam alaik, Ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Ya Nabi salam alaik, Ya Rasul salam alaik, Ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Go sarang-sarang. Ya Nabi salam alaik, Ya Rasul salam alaik, Ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Yo. Ya Nabi salam alaik, Ya Rasul salam alaik, Ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Muhammad idolaku, Muhammad teladanku, Muhammad kekasihku, Muhammad pembelaku, Muhammad idolaku, Muhammad teladanku, Muhammad kekasihku, Muhammad pembelaku. Ya Nabi salam alaik, Ya Rasul salam alaik, Ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Lagi. Ya Nabi salam alaik, Ya Rasul salam alaik, Ya Habib salam alaik, salawatullah alaik. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dalam kerangka yang lebih mikro, dalam kerangka yang lebih sempit, kita semua adalah pemimpin, betul? Presiden pemimpin negara, gubernur pemimpin provinsi, Bupati pemimpin kabupaten, camat pemimpin kecamatan, kepala desa pemimpin desa, bapak-bapak pemimpin rumah tangga, dan masing-masing dari kita adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kita adalah pemimpin dan setiap pemimpin pasti akan dimintai pertanggungjawaban besok di akhirat nanti. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, yang ketiga, bisakhawatil aghnia, dengan kedermawanannya orang-orang kaya. Lomane wong sugih. Kalau orang-orang kaya dermawan, maka akan terjadi pemerataan, sehingga yang selama ini memprihatinkan, yang kaya makin kaya, yang miskin makin, itu bisa berubah menjadi yang kaya makin kaya, yang miskin jadi kaya. Harusnya seperti itu. Maka dulur-dulur, yang diberi amanah berupa kekayaan, sing ditakdir Allah dados tiyang sugih, mari sama-sama kita berbagi. Sadari bahwa segalanya bukan milik kita, segalanya hanya titipan. Betul. Sedaya kagungane Gusti. Donya niki dereng wonten sing diparingke sampean, namung dititipke, dikengken gunake. Leres napa mboten penggunaane? Kalau leres penggunaane pikantuk piwales kenikmatan lan swarga. Nek keliru penggunaane pikantuk piwales siksa lan neraka. Halo. Halo. Namanya titipan, pantes mboten disombongke? Ora melu duwe pantes napa mboten kok menggaya? Teorine kados tukang parkir, dititipi mobil kuwatah sak pirang-pirang, regine larang-larang, mobile sae-sae api-api, tukang parkire sombong napa mboten? Mlete napa mboten? Kemaki napa mboten? Nggih mboten, soalnya tukang parkir ngrumangsani nek mobil niku mboten gadahane. Masa ana tukang parkir dititipi mobil api-api luarang-larang kok terus mlete, mobilku api-api ngene. Biasa aja kali wong nyadari nek mboten kagungane. Begitu mangke mobile dipundhut kali sing duwe, susah napa mboten tukang parkire? Sedih napa mboten? Harusnya seperti itu. Nek sampean kelangan duit 20.000 kok lemari mbok ora tarit. Ayo latihan, latihan, dan latihan. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup di dunia ini semuanya tergantung pada latihan. Ala bisa karena biasa. Pengen sakit nopo-nopo kedah latihan. Halo. Pengen sakit masak kedah latihan. Moh gak semangat. Pengen isok masak kudu latihan. Pengen iso maca kudu latihan. Pengen latihan mana? Ngapunten. Pengen iso nyanyi ya kudu latihan. Pengen iso tinju ya kudu latihan. Wis pokoke pengen iso apa ae kudu latihan. Pengen dadi wong sugih kudu latihan. Latihan sugih. Pripun carane latihan sugih? Latihan memberi, latihan sedekah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana masjid dibangun, latihan sugih, sedekah. Ana pesantren dibangun, latihan sugih, sedekah. Ana yatim piatu butuh santunan, latihan sugih, sedekah. Sedekah, sedekah, dan sedekah, memberi, memberi, dan memberi, minimal nanti dapat juara harapan. Harapan dadi wong sugih. Oke, lek metu duwite sret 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 sret, engko mlebune rezeki ya sret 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 sret. Aja nganti masjid dibangun dijali dhuwit seret. Pondok dibangun dijali dhuwit seret. Fakir miskin butuh bantuan dijali dhuwit. Engko rezekine ya. Awas ojo sering-sering latihan melarat. Latihan melarat niku pripun? Jalukan. Wis duwe ijek njaluk. Siap-siap dadi juara melarat. Wong wis duwe rokok lho, rokoke disaki. Ana kancane rokokan ke, "Bro, rokoke situk, Bro." Siap-siap dadi juara kere. Halo. Halo. Sampeyan ki termasuk wong sugih apa wong melarat? Ngapunten Pak Camat, saiki bedakno wong sugih karo wong melarat iki angel. Soale sing sugih-sugih lek ana raskin ya melu antri. Nggih Pak Camat nggih. Nganti lurahe bingung. Lek ana bantuan apa-apa sing sugih-sugih ya melu ngantri. Wes, yang keempat, bida'watil fuqara, doanya orang-orang fakir. Allahumma sholli ala Muhammad. Dongane wong fakir niku mandi, jeritan batin rakyat miskin, munajat orang-orang melarat, itu didengar Allah, diijabah Allah, dikabulkan Allah. Kenapa? Soalnya ikhlas, soalnya khusyuk, iso fokus, iso konsentrasi, ora kaken pikiran. Nek wong sugih ora patek mandi. Pak Camat bareng ngono ku ya ora patek mandi. Kaken pikiran, mikir lurah sak kecamatan, kadang-kadang ora tepak, mikir pamong, mikir perangkat, mikir desa. Allahumma eling ki cepak to ora, ki KSK Allahumma eling ngene, eling ngene, eling ngene. Lah nek potonganmu kan Allahumma Allahumma tenan. Apa eling apa wong duwemu sandal jepit sisean tok kuwi. Bon, mudah-mudahan Ananda Aiko Gilang Pramudya, nama yang luar biasa, mudah-mudahan mampu menjabarkan, mengimplementasikan 4 kriteria tadi. Amin Allahumma. Demikian pula Sekar Taji FM 88,8 MHz pancen maknyus. Aku menirokke. Wayahe syukur guyu ae. Apa melok muni-muni maknyus. Berikutnya, perbaikan karakter. Muga-muga sing rawuh ten mriki niki waras atine kabeh. Urip atine kabeh. Akhir-akhir niki kathah ati sing mati. Carane nguripno ati sing mati pripun? Dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Saya ulang, konsentrasi dong. Dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Obate ati sing mati iku kelawan zikir marang zat kang maha gesang boten pejah. Obat dari hati yang mati itu dengan berzikir, menyebut, mengagungkan zat yang maha hidup yang tidak akan pernah mati selamanya, yaitu Allah Subhanahu. Ini obat dari hati yang mati. Ngertos hati sing mati. Iki ayu-ayu kok do kopok ya. Ngertos hati sing mati. Paham hati sing mati. Hati sing mati niku krungu zikir, hatine ora obah blas, sama sekali tidak tergerak. Mendengar disebut nama Nabi Muhammad ya ora kudu maca sholawat. Oi. Oi. Oh liyane do la illallah, la illallah duwe. Liyane sholawatan ya memble ae, niku tanda atine sing banter, niku tanda atine diperintah karo Gusti Allah mboten nglakoni, krungu azan ora diparani, niku atine krungu azan zuhur gak diparani, krungu azan asar ora ditekani, krungu azan maghrib ya ora mara, krungu azan isya ya ora ngreken, krungu azan subuh ya ora diparani. Akhire sing azan jengkel, sing azan nesu. Lah iya wong asem ki lho piye karepe? Azan zuhur ora ana sing teko, azan asar ora ana sing mara, azan maghrib nggak ada yang datang, azan isya ya sepi ora ana sing mara, azan subuh malah padha mlungker. Akhire sing tukang azan nesu, azan jam 09.00 esuk. Allahu akbar, Allahu akbar. Bawanter sepikire dipolno pokoke. Tekan hayya 'alas shalah. Wong rong desa gemberuduk mara kabeh. Ya sing azan dilok-lokke, sampean ki apa edan apa? Ora wayahe adzan kok adzan dibanter-banterke. Jarene sing adzan, sing edan ki ya sampean. Tak celuk wayah zuhur ora mara, tak undang wayah asar ora teko, tak undang wayah maghrib ya ora ono sing teko, wayah isya tak celuk ya ora ono sing mara, subuh tak adzan celuk ya ora ono sing mara. Lah jam 09.00 ora wayahe tak celuk adzan kok do teko. Iki menurut sampean sing edan iki sing adzan apa sing teko? Padha edane. Jadi ati sing mati niku krungu disebutke zikir nggih mboten kemerentek, krungu disebutke mbah kok umek kae to. Asmane Gusti Allah ya ora gemeter, ucul ya wis regane mek 2000. Blenek aku. Disebut namine Kanjeng Nabi Muhammad ya mboten purun maca selawat, niku atine mati obate ngangge zi. Mulane kiai sepuh biyen, tiyang sepuh siyen lek ndidik putra-putrine tesih alit pun dicekeli tesbeh. Hoi. Wis dicekeli tesbeh. Tujuane apa? Urusane ben netes kabeh. Wong saiki ngarani tasbeh, duwe masalah apa ae tuntas kabeh. Punya persoalan apapun dengan tasbeh tatas kabeh. Hui. Punya cita-cita, punya keinginan pakai tasbeh mentas kabeh. Taman tak ceritani, barokah dzikir, fadilah dzikir. Halo. Sepurane iki kejadiane rada adoh ten gene Mesir. Adoh karo Mesir sememi kuwi lho. Wingulon terus. Nek melayu ya 7 tahun. Ceritane ngeten, ana bocah lanang kesengsem, kepencut, jatuh cinta karo bocah wedok. Pancen sing wedok ya ayu. Lah sing lanang ya mek trimo ngene-ngene iki modele. Cintanya ditolak, bertepuk sebelah kaki. Anggitmu tangan tok sing iso tepuk. Senenge ra karuan iki bocah lanang iki. Tapi sing wedok ora seneng, dikirimi salam ya ndak ngreken, di SMS ya ndak bales, di telepon ya ndak tahu diangkat. Wis berusaha golek obat nyamuk. Dikongkon nyampeke bolak-balik nganti dower lambene ya wis ora mempan. Susah dekne. Akhirnya dekne duwe prinsip kalah rupa menang dupa. Ngono, kalah donya menang donga. Cinta ditolak. Sing ngulangi sapa kok dukun. Sowan nggone Mbah Yai. Nggone Mbah Yai Syukur. Ngono. Matur sing sae. Mbah Yai kepareng matur. Menapa le? Kula niki remen kalih lare estri. Kula remen saestu, kula nggih niat sae badhe kula nikah. Tapi larene mboten remen kalih kula. Kula kirimi salam mboten direken. Kula SMS mboten dibales, kula telepon mboten diangkat. Kula pun ngengken lare nggih malah kula dilokke sing celurut kabyur sing apa. Kula malah dilok-lokke, tapi kula niat saestu iki kula mboten saged nikah lek mboten kalih lare niku. Kula niat sae, kula badhe tanggung jawab, kula badhe niat membahagiakan. Samangken kula pasrah ten panjenengan yi pripun carane supados lare estri niku remen kalih kula purun dados garwa kula. Wong kiai dijaluki tulung ya. Ya, insyaallah. Tapi syaratnya kowe kudu manut karo aturanku ya. Nggih Yai, nggih Yai. Mantep, nggih, yakin, nggih, ikhlas, nggih. Soale ilmu ngene iki kuncine, syarate kudu mantep, kudu yakin. Ya wis. Sapa sing mbok senengi kuwi jenenge? Sulastri Yai. Wong Mesir ya ana kok jenenge Sulastri. Ya wis, kowe mlebu nang kamarku iki. Aja metu-metu nek urung tak dodhok. Iki tasbih iki cekeli. Sebutan jenenge bocah wedok sing mbok senengi. Aja mandek-mandek saurunge tak dodhok lawangmu. Mantep ya? Nggih Yai, nggih Yai. Wis langsung mlebu kamar nyekeli tasbih. Sulastri, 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 Sulastri. Sulastri, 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 Sulastri. Sulastri, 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 Sulastri. Sulastri, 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 Sulastri. Wis zikir terus, wiridan terus, mantep lho iki. Iki ceritane wong mantep, wong yakin. Muter tasbih terus wer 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 sulastri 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 sulastri. Subhanallah, kira-kira oleh 2,5 jam. Eneng tamu nang daleme yai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa iki? Kula Sulastri, Yai. Lungguh, lungguh, Nduk, lungguh, lungguh. Nggih, Yai, nggih. Ana apa, Nduk? Ana apa, Nduk? Ngaten, Yai, kula niki sowan badhe matur. Kula niki rumangsa kedosan, Yai. Ana apa, Nduk? Ana apa? Critane lak ngeten, wonten lare jaler niku remen sanget kalih kula, ki ambeke niat sae kalih kula, tapi kula tolak tresnane, Yai. Kula rumangsa kedosan. Pancen rupane nggih ora patek bejaji kaya ngene-ngene iki. Tapi larene niku santri, larene niku nggih sregep ten gene masjid, nggih sregep ngajine. Lah niku ben kirim salam mboten kula reken, SMS mboten nate kula bales, nelpon mboten nate kula angkat. Padahal lare niku niate sae, gek lare niku nggih soleh, Yai. Kula rumangsa getun, kula rumangsa getun. Urip kula niku mboten tenang, ipen-ipenen mawon kula niku. Napa melih niki wau kados enten sing geret kula mriki. Kula kados diseweret, kula ndugi mriki perasaan jenengan, Yai, kula aturaken pripun carane supados lare niku kersane manggih kula melih badhe kula tampi tresnane, Yai. Kula pun ikhlas dados garwane senajan rupane ora patek bejaji. Iki sing nang jero isek wiridan sulastri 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 sulastri. Akhirnya yaine niku wis teko wonge to, didodok kamare, dok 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 dok, saking khusyuke leh wiridan ora krungu didodok. Sek pancet panggah leh dikit sulastri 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 sulastri, dibanteri dodoke, dok dok dok, sulastri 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 sulastri, banteri, dodok dok dok, sulastri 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 sulastri. Mboten kesuwen didobrak kalih kiyaine, glodak le, sulastri sulastri sulastri. Ditepuk pundake kalih kiyaine, plok, melek kaget, sulas. Lah kok kiyaine sing nang ngarep. Wes le, cukup wiridanmu, cukup le, cukup. Nggih, Yai, nggih, Yai. Ayo metu, ayo metu. Begitu metu, lawang dibuka, melongo deh. Ketok Sulastri wis lungguh ning. Akhirnya yaine dawuh, "Le, apa iki bocah wedok sing mbok tresnani?" "Nggih, Yai, niku Sulastri, Yai." Pipine dicowethoti. "Kula ngipi napa mboten, Yai?" "Ora le, iki ya Sulastri tenan. Apa iki bocah sing arep mbok nikahi?" "Nggih, Yai, nggih, Yai, nggih." Wis, bocahe mrene, mara takdire Gusti Allah, bocah saiki wis ikhlas dadi bojomu, siap mbok nikah. Saiki kowe piye? Jungkel iki bocah lan. Nyosop-nyosop bathuke diusep-usep. Wadul nang Gusti Allah, nangis guguk-guguk, "Ya Allah, nembe kula sebut namine makhluk panjenengan ingkang bernama Sulastri. Nembe kula sebut namine makhluk jenengan teko tenanan. Ini baru makhluk jenengan yang kula sebut. Mendah neo, andaikan yang saya sebut namamu ya Allah, pasti yang datang bukan hanya Sulastri, ya Soimah, ya Ayu Ting Ting, ya Saskia Gotik, ya Sahrini, teko kabeh." Artisnya Sekartaji FM yo kenek kabeh. Makanya Gusti Allah neh pesen pripun, melok urun pira? Fadhkuruni azkurkum. Berzikirlah kalian kepadaku, maka aku pun akan berzikir kepadamu. Hui. Kowe elingo ambek aku yo eling ambek kowe. Kok amin? Anggite ki aku padamu ngono. Iki Gusti Allah marang kawulane, dudu aku padamu. Nek elingmu ambek aku sithik, elingku ambek kowe ya sithik. Nek elingmu ambek aku akeh, elingku ambek sliramu ya akeh. Lah nek kowe kok eling terus ambek aku ya eling terus ambek kowe. Bendol ndase. Lah nek kowe kok ora tau eling aku ya ora tau ngelingi kowe. Dawuhe Gusti Allah ngono. Lagi mangkane keuntungane sing duwe sinar-sinar model ngono iku sing ahli zikir kados Romo Yai Abdus Syukur. Gandul nggih Bu nggih. Purun ya diganduli. Jeneng lho harus gelem wong pancen kiai niku adone diganduli kalih umat. Kiai gandul dateng kiyainipun, gandul dateng para wali, gandul para sahabat, mangke gandul dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis genah uripe kula jenengan gadah gondelan para kiai. Alhamdulillah mriki jenengan ditunggoni Romo Yai Abdus Syukur. Alhamdulillah wonten gondelane kula panjenengan. Urip niki mboten delumukan, soale ana sinar, ana lampu padang. Ketok iki apik, iki elek, iki bahaya, iki ora. Genah panjenengan. Mulane wis paling enak nderek para kiai salafus saleh, nggih. Kula sering ngaturke, nek apa-apa oleh sing anyar tapi nek urusan agama nderek sing lawas, nggih. Hui. Jilbab kena tuku sing anyar, kopiah kena tuku sing anyar, kalung kena tuku sing anyar, gelang kena tuku sing anyar, cincin monggo tumbas sing anyar, sandal monggo tumbas sing anyar, BH monggo tumbas sing anyar, wis apa wae. Mobil napa-napa monggo tumbas sing anyar, tapi nek urusan agama, langkung-langkung urusan akidah nderek sing lawas-lawas mawon, nggih. Wis nek ten mriki sing paling umum nggih NU, Nahdlatul Ulama, NU nunut ulama, NU nuntun umat. Hui. Ya mergo nuntun umat iki butuh biaya, ya kudu gelem NU narik urunan. Lho mangke kanggo kemaslahatan bersama, ya wong NU kuwi nahlili wong. Genah to soalnya sing gelem tahlilan kaya NU. Penak wis. Misale ana sing ngilok-ngiloke ya ben awak dhewe mboten usah bales ngilokke, diaturi sing sae, dijak rukun sing sae, nggih. Ngoten niku kathah sing ngelokke wong dzikir nyekeli tasbih karo godhek-godhek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono ku ya dilokke. Dzikir nyapa wong dzikir karo gobek-gobek. Wonten lho yu sing takon ngoten niku. Nyapa to kuwi wong dzikir kok karo gobek-gobek la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah aku ya tak jawab, lah wong sing gobek kono kok kowe geger. Wong sing gobek kono kok kowe geger. Ah masih mbek subhanallah. Ya kenek-kenek ae. Emang masalah buat lo. Mboten perkara hali ae, sing penting nata atine sesarengan. Jamaah sekalian rahimakumullah, wis iki direkam. Rekaman iki mentok ya wis 90 menit, iki wis 90 menit. Ana durasine, kowe nek kurangen ngundang dhewe. Iki ana durasine 90 menit kedua sampean durung salat asar. Nunggu lek tak terus-teruske kula sing kedosan. Muga-muga sing kula aturke wonten manfaate. Mpun bubar rumiyin ngrantos donga Rama Kiai Haji Abdus Syukur ingkang kajibah katuran mimpin wontenipun doa. Atur kula kekhilafan, kelepatan saestu Anwar Zahid ingkang dhaif menika nyuwun agungipun pangapunten. Waffaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.